wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu maneh karo channel Malgini Keluarga Sederhana. Iki pemirsa yo gimana rekosone wong apa? Wong tani ya pemirsa, duduk telo dari pagi ngantek yah mene. Rasane alah-alah, masyaallah. Ngeworo pemirsa. Sangat menguras keringat dan tenaga. Jadi ki alhamdulillah wis teko omah, ki arep tak terno ning gone bakul telo ya pemirsa. Berhubung mak ya wis kondo dadi iki wis iki ketoke wis rampung pemirsa. Soalnya jek cilik-cilik dadi nggo iman ben telone wis tak rajut. Wis nah. Nang omahe wi gak usah melok. Mas Adi ki mau ngeterno tok. Buat perang. Ayah. Ayah bismillahirrahmanirrahim. Dek mang sering mbok ngemboi. Saiki peruntungan. Alah rosoe. Mak tak metu kali. Gombale anu wi, tulung wi, tas. Nek kudanan. Tak metu kali. Wi, mejane ra kursi ki ora le. Heran aku. Ngono kuwi lho kowe kakean polah istilah. Kali pemirsa soal iki Mas Adi ngakon mak kowe melok untuk kali dari ini ben mak sing nunggone nimbange jadi ini itu wes lah anu mendung peteng banget piringan pemirsa tok kali Gusti ana pedatus. Delok kas nggothok nggone Wek Juleka iki kecek. Sambil ngenteni Andi. Wening pemirsa. Kali bombongan pemirsa. Nek metu kali iki nrabas. Abas numpak motor metu jalan gede. Walah musik. Juleka. Wis tekan ngene bakule ki mang ditutupi apa jenenge iki lek apa kre lepring pemirsa jadi ki mang gak roh tak pikir yo rung tok nggon alhamdulillah kok iki mang pe turu pemirsa soalnya poso jadi ki mang mae yo piye yo sidane aku belum petik oke anu soloke jek cilik lek terahku ya wis iki. Sing mari nek icir kan gak bareng ya. Aku ngene ndi gak bareng. Kalih Bu sinten niki nggih Hamid. Sindak-sindake tekok pemirsa ya.
Padahal pun ngertos nih kali Bu Juleka. Bayarannya pirang kan. Iya. Sing istimewa kan 2 hari. 2 hari apa 1 hari, Lek? 1 hari kena, 2 hari kena, 2 hari luwih apik, 1 hari. 2 tahun habis sayangnya ya, Lek. 2 kan 4. 2 4. Lah piye lah 1 harine 2 kayak lah 1 poso hari per hari untuk 2 tahun ganjaran. Nah, soalnya aduh tak ijek cilik dia sesuk aku terus ngono. Kuwi mang ora bak Lek, tak imboi sing ndek sore kae lho. Mulane. Nek cek udan yo cek modho nek udan yo gawe. Mosok Lek? Nek kene udan iki wis gak modho nek jane udan modho. Ketoke udan iya. Udan nek sore no. Gegur Lek lemahe. Ayo. Ijen-ijen iki. Pas aku ndek timbangan gandul sing dicantol niki Lek. Malah gelis. Nek kok ditimbang gandule matine 2 kilo. Oh iya. Oh. Ora padha berarti? Enggak. Lah pisan ambek tak timbang bolak-balik nek kon padha ya ora. Iya. Biasa sekilonan nek wong timbang pisan iki matine 2 kilo ora balik bondo. Ya. Nek mau nikah anu tok. Iya lah. Aku gak tahu. Lah nek pisan ditimbang pisane sing mburi ora enek. Heeh. Anu kowe nimbange wis ora abot to. Mane aku nek omah yo. Aku nek ning cepu iki kok biru ora nek kanggo kripe ora gelem dikolak kan gak kena. Oh, ngono ya. Mulane aku tak anu alah kon anu dhewekno. Hah? Aja war. Iya tak dhewekno. Wite beda. Ketoke nek rong gulut napa? Kan regane padha ae wong. Lah iya. Laris ngene iki mari kan dikolak, dilimpung enek. Iya. Nek kripe tok. Dadi pilus. Mendunge peweteng mendung. Ambek ngeciki no. Iya. Wow, Bang. Walah Lek yo matur nuwun. Masa Allah Lek pas aku bodol ti pas aku kei HP 5.000 ngono. Iki gene. Lek pas ini pemirsa panen lombok naik. Naik 15. Pira Lek? 14 aku nek Naik 14 pemirsa. Aku kei Lek sak kilo Lek tomate. Setengah Lek, oleh yo. Hah. Ijol ndi kuwi? Emang nek kene janek kene. Iya gede. Sido balik ning kowe nah Lek duwe. Hah? Pekno. Ndang kene mate ndak ya. Sing apik. Paris itu agak bosak wis saya kare yo ngene kok. Aja benyuk-benyuk. Aku soalnya tak ben anu Lek suwe. Lek ketoke iki lho Lek. Iki tak bedah iki nyenyeng. Kuwi mangkat. Wis bedah mula iki lah tilake bedahan ngene. Lek iki yo bedahan lho. Bedahan. Ya toh? Wah, gede-gede. Oh, iya, pas kontennya kok pergi aku gambar. Aja ngono Lek. Kowe nek awak-awak udone babak gambar susah numpuk ping pirang-pirang. Sing aku ora tau udo Lek. Bolo-bolo ngono kuwi aja status wong udo, ora nutup aurat. Ora pernah. Lah ya aja ngonten wong sing ora nutup aurat. Halo. Wis entuk ijol reno-reno. Matu kaline. Bismillah. Gusti. Mendungnya peteng banget.
Lah serimai terus. Banyak. Bismillah. Untuk rena-rena pemirsa, enek tape, enek lombok, enek gedang, enek tomat. Yo terakhir main duduk telo soale iseh yo cilik-cilik pemirsa, dadine ben modot gede dhisik. Lah iki mau mak yo wis kandha karo bakule pemirsa yo. Mak yo apa iku jenenge? Entuk rena-rena ki mang pemirsa, hitungane entuk ijo lah pemirsa yo, kena dienggo tuku lombok, tomat. Yo kok semacam ngono kuwi lah. Dadi entuk ijole pemirsa yo. Jadi yo piye yo? Untung hitungane lah mae entuk lombok kena dienggo nyambel. Dadi ki mang mae yo teko langsung nyambel. Tak swambel kabeh pemirsa, tak blender. Dadi engko karek nek mangan karek nyiduk sambele kaya ngono. Wis pemirsa ora usah dawa-dawa ya pemirsa, cukup sakmenehe videone mak dino iki. Nek salah omong tingkah laku perbuatan keluargane Mak Legini Family. Mak Legini Family minta maaf yang sebesar-besarnya. Buat pemirsane Mak kabeh terima kasih yang sudah mendukung mensupport Mak sampai sekarang. Mudah-mudahan diberikan rezeki ngalir koyok banyu kali, agung kok banyu segoro. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Jalali di like, di komen, di subscribe, di tutul abang-abang yang ben iso ngikuti channel Mak Legini Family.